Sembarang gedinge tayub. Ya ben. Nyomo edan, nyomo edan. Lek nyomo edan awake dhewe sing iya. Aku wis kulino kok dipisuwi wong iki. Nyomo edan ya ben. Lah ndak iso akeh kok cekelane. Monggo ingkang badhe ngersakaken lelagon Tresna Lawas wedal sasana swasana kasumanggaaken dhumateng panjenengan ingkang nyuwun lelagon menika. Kowe
Golomben ora kuwo bendung netes sing elo lamun keges lakon saya trenyu tak rewangi ora wedi lara apa gonku bangun rukun keluarga jebulane tresno pedhot tengah dalan nyatane saiki sida pegatan aku lilo rintih jaluk pangapura babar pisan atimu ora kebuka mimungke sing ana ing lemari ngelingake rikala urip dewingi lambemu tak lempit mung tak simpen ya mung iki kena kanggo amba kangen kahanane bisa urip dhewe-dhewe tak lilane yen to dudu jodone najan aku bali marang wong tuamu sida pegatan mung nuruti karepmu wayah wengi teka mikir lelah kon jaman semono bojo bande nalikane urip karo kowe kenare sing pasti kudu bisa wong sing tak sayangi lunga suwe ning Taiwan ra ono kabare apa kowe ora kangen tak pikir tak kangen apa kowe ora krasa sejatine aku isih tresno aku mung memuji ning Taiwan muga enggal bali
kumpul kaya biyen kae. Cakepan satrone ngati bakal luntur saya marati aku kowe dadi garwa marga lereng ning gubuk asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gak ketrino caketan sak jroning ati bakal luntur ora bisa lali aku kowe dadi garwa marga ning gubuk asmara lagune Bu Nasri Munjungan.